Bapak Pangeston, ngajeng akan soko pari soko. Kalau mau tasih wonten lagon Wirama Sragen, wonten fotomu Widiwati ingkang angka kalih nyanipun Dik Sinta Kusuma ngijil saking laladan Masaran. Monggo kepareng katur ngaturaken lagon fotomu Sinta. Ora kuat. Yo, menek tetes sing tresno awakmu sing ngaturke. Lah, tak junjung apa piye? Nggih. Dua lagu di request tetes sing tresno kali fotomu milih piyambak. Monggo. Yo Cahayu, HP-mu di nah anyar ya anyar rasa mau duleki bae. Nggih. Aduh, oh tetes sing tresno rumiyin. Oke, siap dari kru keamanan saking Stedadi. Mbak Bileh badhe kepareng duet kali Mbak Sinta? Monggo. Oke, monggo Pak. Aduh aduh, lowong iki. Monggo Pak, monggo. Ya cocok. Lowong. Tak golek ketok. Heh. Timbang tak rese lho Pak Wengko. Cek mangga mriki. Duel nggih. Aman nggih, pokoke mengke bare jam setunggal nggih. Nggih. Oke, jam siji. Tetes sing tresno, Mas. Nggih. Mangga, Mas. Yen sinawang ana netra sapa wonge sing ra nandang tresna janur kuning lengkung lengkung sapa wonge sing ra nandang uyung rasa tresna rinawangi dong tetes dadi jampi tetes sing tresno kanggo tanggo ati pamujiku wong ayu wong ora bakal lali najan sewi namu bakal tak tunggu. Tresno iki ora mendo saya suwe saya tambah tresno waton kowe ra bandingake najan aku wong ora duwe ana netra sapa wonge sing ra nandang tresna janur kuning lengkung lengkung sapa wonge sing ra nandang uyung rasa tresna rinawangi rapi son duweni kodong kate dadi jampi tetes sing tresno kanggo tombo ati panuwun kuwo
Tresno iki ora mendo saya suwe saya tambah tresno waton kowe ra bandingake najan aku wong ora duwe. Matur nuwun.